Pangapunten menika katur kahabuk gadu diawit panjenengan panjenengan wonten sonten kalinggih punika. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi. Pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku, satenare aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lilo aku dewa, iya mung siji dadi panuwunku, aku pengen ketemu senadyan saat kedeping motor tanggo-tanggo kangen jroning dada. Sekar anak Indonesia bro. Oh ya, tentang biasa kok. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku, satenare aku ora ngapusi isih tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo, iya mung siji dadi panuwunku, aku pengen ketemu senadyan saat kedeping motor tanggo-tanggo kangen jroning dada, senadyan wektu mung sedelo tanggo-tanggo kangen jroning dada. Sembah nuwun medalipun Mbak Pilih masul malih Pak Dalang. Mbak Pilih medalipun tasih mirunggan mboten katalumpen menika katur Mas Ari. Mbak Pilih tasih wonten medalipun.